Kowe iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso mlaku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wale salaka seun ilama nilta min ridwanillah. Wale salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkule sira min ridwanillah sangi ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nah ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning donya sugih pejabat presiden, nak nyatane bun rokok ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat jare Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning donya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko ya kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning donya disebut wabil khusus saibul fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam. Pidato iso anggere mubalak wis paling mulya wabil khusus. Wabil khusus saibul fadilah ya. Muas. Engkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak level nasihat gak Nabi tok. Mulane kok niku kula rapati seneng pidato MC lho nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Iku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa kok nganti ngono iku. Wah, Saibul Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misale jenenge Mustofa kan, wae Rais Mustofa. Barang santri ini nak nyebut itu al-alim al-alamah Kiai Haji Mustafa. Jari tanggane rohku cilike jenenge Mustafa tok. Tapi nak jari santri ini kok ditambahi alim alamah. Jadi dianggap itu ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi wong alim ditanggo awam. Selama saya anggere santri ini pidato kan nyebutnya kan wabil khusus al-alim al-alamah Kiai Haji ngono. Jadi tonggo-tonggo ini kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku, mesti guri tok mesti Mustafa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis. Wa annaka nittaqaitahu fi haqqi wa qasar romanduna. Wa anna kalan sak temne sira ini takoi tahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa ko kamu ko jaga sapa wa ka ing sira syarroman ing ele-ele wong dunahu kang salehane apa. Lah niki sing penting kula kepengin ngaji bejenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih. Kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawe ulama-ulama riyen wala yasluhu abdun illa aslahahu bi salahihi siwa. Wala yasluhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bisolahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ora iso ngapikno wong liya. Nggih ora ana kamuse wong apik ora iso ngapikno wong liya. Dados misale ana wong alim duwe ilmu barokah diulangno yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak dadi khawarij. Apik ku kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wis ora saleh lah, pokoke mukmin. Ya kula baleni malih ya. Pokoke mukmin ora saleh lah wis, ijek koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gentol lah. Pokoke mukmin wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibuke senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapake untuk rezeki ngurmat anake macam-macam. Nggih to, misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh. Kok bapak sing marat-marat iki nggo dhuwit tok omah nafkahi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medhit. Medhit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medhit napa? Iddikhar. Orang punya uang enggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat.
Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunia. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama, iddikhar itu dikritik. Lengge toh, misalnya ke cah TK itu jumlahnya 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000, berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5, semuanya ngambil laba 20.000, kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira ngono nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. TK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Lan rata-rata wong iri itu anake bodho-bodho, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh kemudian ra duwe malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Lah terus melete sing melarat-melarat nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek omah malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit tapi nopo iddikhar atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Kimis bah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya filkut Kimis, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya Kak Mustafa ini iso, semenan piro Mas? 1 juta, berarti kowe kudu nang saksekno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang, wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya? Contohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2.000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa mbuling sedina jajane entek 50.000, wah malah oke karena boe sing bengok-bengok, Pak. Nah itu kalau 2.000, kalau 5.000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula, nak sak kula misalnya anak kula sangu 5.000, sak Mustafa reng mbok ya sangon. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Mongkus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah senang karena barangnya payu. Soalnya cilik ra dipangan nyekeben to, pitik maksudnya pangeran dipangan pitik kok repot. Masa mesti dipikir pangeran kowe tok ya pitik barang gak men. Manusa iku ragus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kaya mambu dipakakno pitik. Tongko nek dipilih dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wes pangeran wis pinter ora mbok warai ben wae ya udah. Jangan-jangan ini bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakakno pitik. Mbok pitike lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ning alam malaikat mau diguyut tok manusa bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah alasan mau mbok coba. Mulane alhamdulillah ngono tok. Mulane jari Imam Ghazali, lan ada diong marat, malah penak jari Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ora siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor ngidul. Engkok pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak mbek pangeran. Gagah ndi gagah wong marat, ora melo kerja untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma kelirune ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan.
Dadi 2,5% mau sithik. Coba gue misalnya tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wah, iku zakat pisan kena nggo modal. Di tonggo sugih lamat-lamat iki zakat fitrah. Mulane dongakno sugih kelas nasional kok zakate ora akeh. Lah iya hitung ya. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 20.000. Nggih. Padahal sak nisab ku namung 20 juta. Mun nanti kula hitung anggap sak nisab ku 20 juta. Berarti berapa? 20 ping 25 kali pinten? Ini nanti kalau hitung sekitar 600 pinten? 625. Kamu so, sani sop itu mau pinten? Nggih, berarti kan pokoke nisab tijarah ku nak dirupiahno saiki sekitar 25 juta. Mau nanti kalau hitung saniki lho. Duka jeng ben. Ini kan berarti tiap sani sop zakate piro, Mas? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro Mas hitung terus? 2,5 juta nggih. Itu bulatno 2,5 juta. Nah, 1 miliar. 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin sugih 1 miliar terzakat sak nisab. Sak nisabe 1 miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan bro? 25 juta dikene Mustafa, dibangkane wong liya kene IP-ne selawi yuto. Lah anak 2 miliar, 50 juta kan. Wah, iku entek salam tempel tahlil miro, Bos. Wih, iku Mustafa ora sampe men tahlil 10 tahun cukup. Enggak artinya andekan sugih kelas menisan itu tidak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakate mok 20.000. Biyen kula ge sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kenake mok 50.000. Kata kok sampean sugih zakat 50.000. Gus tak hitung mbek utange pokoke zakat kuwi mok 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kenake wong sitok mok 50.000. Ah sugih ra menisan. Ki aja sowan aku nek urung sugih kelas nasional ngel-ngelo wong. Ngel-ngelo wong ngene akhire kan. Berarti nak 1 miliar kan 20 juta. Lah ana saiki misale kados Abu Rizal Bakri tulisane sing resmi donyane 63 triliun iku zakate piro? Kowe nak ndi zakate wong sugih blegedu mbek wong sedengan. Wong sugih blegedu. Ndak ini dihitung saja, sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat tuh dongakno sugih ben dadi akeh. Lah nak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya, 50.000 kan entek. Paling gue Mbak Mi semelarat suwir atau Mbak Mi terus 50.000 gue Mbak Mi. Kalau kasusnya BLT, terus warung bakso entek, kuabe warung entek, mereka orang langsung mulai langsung marung. Aku lo kata santri-santri ini bapak sing di warung seneng Gus kalau ada bagian BLT piye, wah warung cepet entek. Tapi mau pak nu rano sing langsung mulai Gus marung sik penting. Iki sini wala suhu abdun illa aslahawu bi salahihi napa siwa ora ana kamuse wong saleh dhewean mesti orang saleh itu membawa kesolehan orang banyak ya tadi misalnya wong alim baru kayak dekne alim ilmune disebar baru kayak wong sugih donyane disebar mulane sing bangga tapi yo waliane wala yafsudu abdun illa afsadahu bi fasadihi ghaira wala yafsudu lan ora rusak sapa abdun kawula illa afsada kecuali maringi kerusakan sapa Allah bi fasadi rusak ahad ghairuhu ing saliyane ahad utawa liyane abad wong nak rusak mesti ajak-ajak lho nggih to wong rusak mesti ajak-ajak ono wong bangkrut itu gara-gara diutang wong ra nyaur akhirnya bangkrut anake melok rapati entuk wesel mergo bapake bangkrut gara-gara bapake dibodoni wong lha pokoke walhasil wong rusak ya mesti ajak begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan ilmune pas-pasan fatwa akhirnya sesat dan menyesatkan jadi dalam dunia ilmu nak ora alim alama sing ikhlas sesat menyesatkan dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik ya akan merusak yang lain melarat ya sama kemelaratan sing dikelola wong fasik kasus PKI kan gitu kan PKI itu pahamnya kan paham bela kaum buruh mau bela wong melarat nah darani wong sugih itu berjuwis penghisap darani kiai napa menghisap akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman tengok-tengok neng omah anak gue setor dari kagak kurang ajar tapi iya dulu PKI itu begitu orang kaya itu berjuis penghisap dia tengok-tengok di rumah pekerjanya kerja petani tebu nanti kalau panen
diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel, jadi dianggap kayak ketua nopo, preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI, terus dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya bisa dipagar nusa macam-macam. Kemana arah sejarah itu? Mau kancani ibu kulo riyen mondok teng ngene Rejoso. Dia kenal sampai keluarga kulo. Itu kan tadi melarat-melarat dewi tapi melahirkan faham yang salah. Iku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri fahami karena kalau dimasuki faham sing macam-macam faham ya. Itu jadinya macam-macam. Mulane Nabi yo ngelingno afatul mal ge kathah tapi afatul fakri ge napa kathah. Dadi Nabi ngelingno bahaya kaya ge dilingno Nabi, bahaya miskin ge dilingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno kadal fakru ayakuna napa kufra. Nggih nyatane tenan dalam konteks Indonesia dulu paham-paham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum napa? Kaum napa miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa liyane. Fa'adauka mongko te pira-pira musuh sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira asayatu sing elek. Musom sejati ya watak sing elek iku. La wa auliyauka utawi kekasih sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak-watak sira alhasanatu kang bagus. Jadi kekasihmu ya watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musom sing sejati ya watak sing elek, balam sing sejati ya watak sing apik. Faqatil mafika min dzalika bi ba'din wa qatil a'da'aka bi auliyaika. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami template kiai saya ketahui kayak wong sugih, wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Atus kiai-kiai desa iku gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat ya. Kalau tiap ngaji tak elingno do tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis mung kode tobat. Kadang tahlilan kok Mustofa kan paling 20.000. Tarife ya Mas. Lah kadang tapi nek Mustofa ora ngono alhamdulillah ora ngono. Kiai kan sering jagongan. Gak kasil Gus, Nyai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngarah lesu. Nek teng Jawa Tengah repot. Lah piye kok repot? Lah kiai nang sangone 20.000 Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai ini ku kode kula. Kowe ora gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 kok apa Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami template 20.000. Nek ora gunane gak ana wong, ora ora gunane kok mbok simpen namne. Ora iku lumayan kan nggo rokok lho, berarti ora gunane blok-blok amne. Nak omong sing apik amne ngono. Dadi nak sombong sing menisanke nak ora roh gunane dik 20.000 kok ana wong. Kok ana wong sing roh gunane. Paham? Mulane kena diundang ning kabupaten kadang kiai-kiai dikumpulno terus sangat 50.000 ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 go apa nak ora roh gunane dik ana wong. Lah nak roh gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia, cek goblok, ora ora gunane kok disimpen. Oleh malaikat orang guyu piye. Munamuni kiai jogani 20.000, guduk 20.000 kena nggo apa? Malaikat yang lain guyu kabeh lho, ternyata ndak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan. Tapi sini nak ora gunane yo kena. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mau nih, tobat guys, setuju guys. Paham, lah nak kue kok gunane ya simpen tapi rasa ngomong ngono kan. Kalau dia sering tak kok. Nah cara jinan suti kok. Nah aku itu wong pinter, 20.000 ya ora gunane, dadi tak simpen. Lah kok nak tak kena wong ya berarti gunane dikene wong ngene sih. Kalau sering ngimami jenazah itu ya semacam-macam berarti yang ono sing nyalami template 100.000, 50.000 macam-macam. Tapi kula nu gak ada kanca ulama, taklem tenan. Teng daerah kula niku ya banyak lah. Mun sing adan ibadah ngaji ibadah. Sebagian kiai iku ya ono adan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetap ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe.
Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Speaker iku sing adzan pirang-pirang. Nah, sekali buat jawab leren orang sing adzan meneh. Repot keselen ya. Amalan aku ngaji ya. Sementing saingannya ngaji padha api. Aja kok adzan mbok saingi nyanyi lho itu ora bener. Aku kan di atas nak disalami dari tiang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah ta nggih persiapan udah persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat memati ya semua mati sing ngel wong wasiat wae kok sing imami Gus Bah ke siapa repot wong mati-mati sing ngel wong. Daya toko-toko sing kultus-kultus ya toko desa, toko kula macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar mau wonge sugih terus sadar sangoni 500.000. 100.000 terus itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Walhasil baru dibuka 500.000 itu dibaleno. Misalnya anak Mustafa celuk, "Cung rene, cung Mus, rene." Kakek ya anakku nyolati tok mbok sangoni 500. Dibalekno 300.000. Dadi ono salam templek susu. Ya kok ono ning donya ngono iku. Dadi ya ono wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kayak nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susuk. Gang pirang-pira dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Tadi akhirnya ada. Alhasil Pak. Jadi ya mulane Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam tempel ke susu. Pangeran juga ono wong ditektir duwe. Semacam ini. Kalau niku mun gak ada order kata yang sing wasiat ngoten wong serepot. Nah niku sebagian niku mun diwedhus kata. Niku ora mati-mati. Niku anake nak adol wedhus pamit kula. Gus riyen wasiate mak niku nak mati, wedhuse niku kuatah. Kan ngedol kan nyukakno jenengan. Tapi keluarga sering butuh, sering kelodol. Setahun lagi, iku mam nak mati-mati. Saya di saiki kurang mati. Jadi kiai udah repot. Repot. Tapi sementing aja muni ora roh gunane, Pak wis. Mengko mari malaikat jangkar. Wong ora roh gunane kok dicek. Mun nggih mau di ping 7 mengke niki pokoke tiap ngaji mau nggih diayati tenan nggih.